Niki lagune napa? Anjir. Napa, Pak? Warudoyong. Nggih. Saniki Warudoyong. sakniki nggih, warudoyong. Iki tangklet mbok menawine warudoyong Mas kangge mengke ya. Ngoten kan kula tetep diprotes. Pak saking pundi niki, Pak? Nggih. Oh, mriki mawon. Tuan rumah niki. Bapake ingkang adike kagungan dalem. Oh, kapan mantu, Pak? Nggih. Waduh, 2 tahun neh iki aku kira-kira wis balik urung iki. Ten Mekah lho. Nggih. Kangge belajar haji 20 tahun yang akan datang kan kula belajar yen ten mriku ngoten lho, Pak. Nggih. Heeh, niki Pak Iya. Pak Haji. Pak Haji. Non, Pak Haji. aku gak ngerti ya. Saiki kaji gak kaji nggo peci ya aku gak iso bedane. Nggih, sing ngerti kaji lan orane Gusti Pangeran. Iya. Monggo Mas. Ayo, Warudoyong. Pariane Warudoyong. sing apik niki pamundutane Pak Haji. Nggih. Bapake paring asma Bapak sinten? Suwardi. Nggih. Hati-hati Mas nek menek Mas, nek tiba nang Nggih. ngisor. Tiba nang ngisor tangi dhewe, Mas. Ayo Nduk, Rana Nduk, mlaku-mlaku yuk, Mbak. Mbak Farsi, ini salaman. Berekat. Uja, uja. Konco. Ya, Mas. Barakallah, amin. Oke, Mas. Waru dayang do dayang ning etan kali ayo moblong yen bengi kok sregep ngaji Pariane sing aku apik njuk tulung ya Dok ya piye? tutupi tak ngombe sih enak ya Ngopo dadak ditutupi mbereng? ora es buah ket mau ana kaya ora munggah-munggah enggak. Tapi ya gak apa-apa Mas, wong ora roh ya Mas ya. Yen roh ngantek ngerjani garing rasa kaya anu es ngono. Rasakno. Mbak titip aja diombe ya Mbak ya. Monggo. Tuku kendi ning Surabaya, muga Pak Wardi penaringan mulya. Piye? Dalem. Oh nggih. Oh, monggo. Nyuwun sewu Mas Gareng. Oh, njur yen. Kula sengaja nyuwun pamundutan lagu. Tapi nggih nyuwun pamundutan nggih. Mboten enten anu sawerane. Oh mboten kula ikhlas kok Pak. Kula mboten sesawer mboten napa. Amarga lah mriki niku musim gugur karet ping 5 nih Mas. Oh nggih, sami ribu pucang ping Oh 6. sami nggih. Nggih. Pamutene nggih. Nggih. Nggih, mboten napa Pak ikhlas wong kula ra disawer gak apa-apa. Wingi tanggaku gak nyawer wah balik wah. Wingi tanggaku ya ngono. Oh, tanggamu ya ngono. Jaluk lagu pirang-pirang jarene engko Mbak nek mantuk. Muga-muga kene gak ya. Muga-muga kene ora. Mboten Pak, sumpah Pak demi Allah mboten aja nganti njaluk saweran lho. Aja nganti. Saru. Saru. Ngono digawe njaluk saweran ngantek nesu kok kayak 100 ora seneng aku. Mboten Pak, mboten. Aja engko ndak izin terus ngetokne duit ya. Aku mboten kok anggar penyanyi gane ngisen-ngisenke anu tamu terus sidane ngetokne duit ngene lho. Ana kuwi? Ana, ning kono. Yen kene gak ana. Kene gak ana. Gak ana. Alim-alim. Insyaallah niki sawanipun Bapak mriki paring doa restu mugi-mugi ndadosaken berkah nggih Pak nggih. Panjenenganipun dipun catet amal ibadah silaturahmi. Amin, amin ya rabbal alamin. Parian. Parian. Heeh.
gawe kopat cacahe papat ayo do salat penak ning akhirat warung dayang ning nyetan kami ayo poblong gaene salat juga ngaji piye piye iwak lele digawa ning pati kowe salat dhewe apa disolati warung dayang ning prapatan ayo tidak deblong kowe tansah dadi rebutan badhe parikan Pak monggo mboten bayar sumpah mboten bayar monggo Pak parikan monggo Pak nggih monggo Pak ngat ya mboten ana apa nggih monggo Pak pun saged-sagede ngoten cagating dituthuk mating yen ra mating dudu cagating ngono mangga mboten ana apa Pak numpak becak neng Kerinci Glandar ayo gak kuat aku ya gak kuat ganti bosok sikile numpak becak nang Kerinci Glandar dhuwur lho Kerinci munggah ora beda kaya aku karo kowe saat bulan madu nggawa Fortuner mesinnya mesin jahit loklek ora sida bulan madu malah gur ndorong wae balik teko ngomah delok tukang pijet ayo neh dilanjutke warudayange parikan gentino parikan mangan graji heeh pindah lambene suwek ih graji-grajinan Graji ya. umpama ya reng piye gak wong sakti ya ora jenenge seni iki iso dipleset-pleset nih anjur mangan graji lagek mlebu pucuke tok wis jahitan 17 lah apa diganti makrak ngono. Lah kuwi grajine mending graji kayu ngene ya, grajine graji sinso ora bar. Kuwi iki grajine iki berbentuk kue cilik-cilik. Oh, graji mainan. Graji mainan. Dadi kan ketok lucu. Njuk. Mangan graji entek limo salat ngaji cagak aja. Dayang neng pinggir kali ayo mablong yen bengi dolan neng endi lho jenenge kantor pundi Mas? Ora ditekoki dolane nang endi nang bengi ora nyekel mudut kaya ngene iki tukang joget ning arep panggung mesti lho aku apal wong aku biyen tukang jengklek kok dadi nyekele udut dibalik oh kene aja nyokrok bature ya gak nyotok bature ngono waruan nih Mas ciu bro biyen bro kowe paling tua ya gak ora iki potongan anak soleh kok anak soleh yang ning ngarepe wong wedok bayarane pira ya tutup Mas tutup nggih ya langsung tutup ya bro ya modelnya ya Ipang rungokno wah we kabutan peci ya langsung tutup modelnya ya tuku dondong neng Tong Agung warudayang sampun rampung iya ira kata sampun pamunipun Pakde. saking Pak Haji Swardi nggih Pak Suwardi nggih mugi-mugi saged dados panglipur Pakde nggih saged dados bingahaken manah amin amin ya rabbal alamin.